Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Maulidatul Khairiyah, NIM 2018-33-123 dari kelas 5D. Di sini saya akan membuat vlog sederhana dengan tema pencegahan COVID-19 dengan menggunakan unggah-ungguh bahasa Jawa untuk memenuhi tugas dari Pak Arsyad dalam mata kuliah Pakem Bahasa Daerah. Di sini saya menggunakan 4 macam unggah-ungguh bahasa. Yang pertama, ngoko lugu, ngoko alus, kromo lugu, dan kromo alus. Karena di sini cuma ada satu rekan saya, jadi nanti dia berbeda-beda peran di setiap percakapannya. Selamat menonton. Monggo yuk disambi, sak duwene yuk. Iya dah, malah repotin ini iki. Sing Suwun yo. Iya. Ngerti berita sing ning Indonesia iki lho sing lagi rame, sing tekan luar negeri bareng iku lho. Walah, berita nganu iku tentang corona iku ya. Iku ngasekno Indonesia iku lho sing mati wis 11.000 wong, ya Allah Gusti. Waduh, berarti virus iku bahaya nek ngono. Iya, mula ngono kene iku kudune iso nyegah ben ora kena virus corona. Carane iku nganggo masker nek pas wayah lunga, karo nganggo hand sanitizer ben tanganmu iku ora kena virus. Walah, ngono ya carane ya. Iya. Ya wis, nek ngono matur suwun informasine. Iya, padha-padha. Lho yo kowe pengen ndi? Aku arep kisah dolan, Mbak. Arep dolan ning ndi? Iki wayah virus corona, ojo dolan-dolan. Iya, aku ngentas kok, Mbak. Yo wis jam mangkat hati-hati, ojo lali nggo masker, terus ojo lali jaga kesehatan, patuhi protokol kesehatan yo. Oh iya, Mbak, siap, Mbak. Aku wis sangu masker iki, Mbak. Endi? Nah, Dinggo sik ra? tak nganggo maskernya nggih, Mbak. Iya. Kesahrian, Mbak. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho saking pundi, Mbak? Niki Pak tumbes gendis. Jenengan niku nembe napa? Walah, niku kula lebih berjemur iki, Mbak. Zaman napa, Pak? Lho niki napa berjemur niku saged mencegah virus corona, Mbak. Ngoten. Apa laras? Berjemur sakit cegah virus corona. Nggih, Mbak, iki leres soalnya ngeten nggih. Berjemur niku kan kita teng ngandhani sinar matahari nggih. Nah, sinar matahari niku mengandung vitamin D sing saged nyehatake tubuh. Dados berjemur niki saged mencegah teko virus corona. Ngoten. Ya ampun, kula riyin nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bu Guru. Pripun kabare Mas Yoga? Keseh sehat, keseh semangat lah Sera. Alhamdulillah sehat, Bu. Ya, tetap semangat, Bu. Sakderenge Ibu jelaske materi dinten iki, Ibu arep ngandani tentang apa iku virus corona. Oh alah, ini Bu. Kalau jalan tempat ya Bu. Corona itu virus apa ya Bu? Virus corona iku asale saka Wuhan, ning Cina kono lho. Wong Cina iku bunga nek mangan kodhok, lawa lan hewan buas liyane. Oh alah, ngoten. Nah, terus virus corona niku bahaya napa mboten Bu? Dijelas bahaya, soalnya iso menyebabke kematian. Oh, nggih. Lah terus gejalane virus corona niku pripun Bu? Gejalane iku wonten sing demam, pilek, watuk, sesak napas, lan liyane. Makane awak dhewe iku kudu iso jaga kesehatan supaya tubuhe kebal. Carane nganggo masker, nganggo hand sanitizer, ojo dolan-dolan sing gak penting pokoke. Nggih, wong iki Bu. Matur suwun nggih Bu, kula sampeyan diparingi ngertos. Iya, padha-padha
Saya saiki dibuka bukune sinau kali buku dulu. Jadi tekan pundi. Nah, yuk dibaca. Terima kasih telah menonton video saya. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman. Dan jika ada kesalahan mohon dimaafkan ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.